Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, selamat wis ape hari ning bodo. Mulai pe anu pemirsa mateti Lombok ning dhewek minggu jangan timbang bosok peteti berandane mau ya boleh titik saiki pemirsa soalnya sesuk wis bodo. Muga-muga sida bodo nek gak sida bodo piye Mbak Isma aja. Gak sida bodo ya wis dipangan. Dipangan. Kadung dimasak ya pemirsa. Tak peteti kabeh dadi ben gak raketan gede kulkas. Masih sangat kayak bumbu jangan pemirsa. Jangan lodeh. Bu opor iki brambange ya tak pocekane. Kurang mundur Pak. Aku dijono peri pemirsa. Pokoke ada. Dikeki ayam semet yo. Gawe ini kan jadi supir ayam pitik potong ngono lho pemirsa. Terima kasih. Boleh iki mau. Boleh Pak Riko sana dulu. Pitik peri iki panas, mbelen. Kira sampai belengan. Bertiga. Ngeceki brambang, meteti lombok, nggih bumbu sekalian. Ini separuh peta asem-asem, separuh diopor bodo pertama kedua, soalnya kok bodo kedua ya mesti enak sing dolan. Ngono ki nek bodo ya enak sing dipangan dhewe pemirsa belah iki. Paling nek duluran iki nek gelem mangan mampir. Kadang yo Kindingnya petuk Lombok abang saidik ki mati ki sak perapat, rusak perapat tuh sak piro gitu. Wah, akeh. Nek dipeteti ngene dikek kulkas bosok ora yo. Bisa. Soalnya tak kayak bumbu jangan kok. Selamat hari lebaran sebentar lagi. Iki mau yo. Ijek resik-resik terus lakone pemirsa. Mindai anu eman-eman yo mari atem lho diumbah tak pindah kono dibuadah klambi nek peri ben misah soalnya klambi sak mono kae ra muat bisa. Oh goreng soalnya nek dimasak sesuk dadak gak iso soalnya mbek gawe ambeng nggo bodo nggone musola misah langgar. Ini nek bodo ngono gawe tatang ada. Jadi diloloni saiki. Apa diloloni sik? Ora iso cara dadakan. Kayak randu. Randu iki gawene cek dengis suwe ngono ki wis nggih bumbu wis apa ning kono iki enek blender diulek. Wis padha goreng-goreng. Padha masak. Oh, kalau bahkan malah gendut mak nggih tape. Padha gawean pemirsa. Makane nggih mendut. Ora gawean jajan. Jajane wis tumbas sae. Wis dikeki mak damis. Dikeki make. Wis rasa tumbas. Walah, kae kadon. Kok nengkleng. Tripote ra anu penak blas. Oceki
Brambang bawang tinggu brambang goreng tinggu ulekan tinggu apa bari panas cek bengi ya lah ora nurutno wong guys ngombe obat kudu nangis ae ning ndi parake mingkret sithik melok nangis ale wae kudu gak penak pengen ngombe es betul duduk piringan ini kudu njaluk pangko esuk-esuk duduk awake panas iki aja mbok ngenekno kok nek duduk kok nek mbok ngonokno berengen kaya kena apa mantelem ditudul ini lho tul ngono kok nek mbok ngenek nggih tiang kok nek mbok sret ngono iki engko dheke luka dadi kaya anu bar mangan pelem ngono kae berengen jenenge kan gak dolan HP kudu metu wae lho jumbi es lho sirai ngeluh pira sirai gak ngeluh awake panas rasa dolan iki ning omahe bodo iki padha wis ikut pemirsa nenek desa ngene iki mesti jauh-jauh hari wis kabeh diloloni sekarang saiki tok pemirsa engko sore wis zakat takbiran betul asal mandi ya panas yo si Bina naik ganti baju aku tak syuting anu pemirsa sedih lah pak ning nguri Pak Ribu ayah lagi untuk ayam pakai dulu ayah ya aku sebelum orang ayamnya dipotong potong ayam sendiri di magi mbak Dian berkok kene kok pasar tak kayak aku nampil tak kayak beras saide lali ya pengen kayak ini badan apa tak karena terus tak karena jipur dek mana pasar ngojak nomor hampir kene wong yo dikei ayam pemirsa kayak saide panenane buke ben roh rasane kayak mbak Ni mbak Kem dilatani sithik-sithik dewek bumbu terus didekek kulkas sesuk nek masak karek cemplung iki mbak Cek iki sing terakhir paling cek menang pemirsa cek enek sing lali belanjane wis kadang ndiki kae diloloni belanja kene bancaan ki yo paling iso mbak Ismape yo telur iki kene nek modele kene ora nggo iwak nek bancaan misalnya ndok ngono kuwi wis umume di bunderane kuwi witan terus mie kering ngoseng kacang sesuk duwe kacang napa terus sampe kerupuk apa peyek mbah pengen peyek gak nganu kerupuk ae kerupuk cilik-cilik ngono ku lho diadahi wong nggih papat ae engko digodhoki kabeh mbek kunir sing digodhog lombok mbek kunir pemirsa terus brambang bawange diulek karo kemiri merica
Kalau lembaran kuning ngono ku yo kena. Koper yo kena. Arek pemirsa. Separuh ketak dingin ya tuku balungan kae. Separuh kok di apa asem-asem, separuh dilodeh. Terus sesuk balungane pengen nyoto. Aku nek nyoto gak seneng nganggo santen, beningan ngono lho. Seger. Mek dong jeruk. Iki wis ngembay korden, wis napa apa-apa, tinggal nganu pemirsa. Ada yang kecil. Ngepel tok. Kecil. Mbek ganti spray kamar. Sedang. Ini sedang ya. Kecil sedang. Syuting Pak Riko wis ngecek brambang ini tapi Lombok wis selesai pemirsa. Dudulno le. Bisa. Tak lanjut pemirsa. Kita punya 3. Dudulno kuwi apa nih kono? Dudul lagi. Iya. Wis kita lanjut neh. Iki wis brambang, lombok, bawang wis ketan kabeh. Saiki Mbak Isma ape nganoni sisan lombok ijo. Nggo ngering. Ngoceki kunir. Terus misan iki nggo kering sesuk tempene. Ambekan iki nggo ngeming. Peteti kabeh kek ning gone ini apa misal sesuk nek dhewe ambeng karek cemplung masak esuk subuh wis masak kadang sego dhewe ambeng. Soale kondangane iki pagi sekali bar salat Id. Yo cek bar salat Id nek ning gone Randu iki kondangane peteng, kondangan sik lagi salat Id. Tak ada ngene iki pemirsa nek tuku pena ya. Nek lomboke engko tak godhog saiki ambek kunir. Kabeh diloloni saiki, guys. Soale engko sore wis fitrah, wis takbiran. Jemput. Lombok ijo nggo ngering. Terus sop-sopan nggo mie. Ini mie bijak dari Mbak Widi yo tinggi gancaan. Kok dikecapi ngono ae, kering yo dikecapi. Terus engko oseng kacang. Oseng kacangnya kita ulek. Ngono kuwi kemiri. Derinu. Kering kene dipetheti ngene lomboke. Ora tipis-tipis. Diiris ngono wis. Tetan ngono wis beres. Saiki ngoceki kunir. Nek tempene diiris engko ndadek ae pemirsa engko nek apa iki jenenge tukul kaya ngono ku lho. Nek apa? Lambutan Bu. Iki dene beli kunir ning kene iki tuku 1000 untuk lagi. Wis dikei laos dikei kunir 500 ngono wis. Iki jangane ben ayu nek dikei kunir. Paling asem-aseme bodo kedua, kok opore bodo pertama soalnya pesen lontong biru. Jadi ya asem-asem sik ngono. Kok nek pas enek wong bodo kedua opor dipesen lontong lha kok ndang bakule lontong bodo-bodo tutup. Bodo kedua arah-arah. Tuku kayak kulkas nanti nget. Bar. Kabeh wis heboh diloloni saiki. Malah enek sing wis
blonjo nggo bodo kupat barang pemirsa. Wong bodone urung bodo kupat bar. Bodo kupat isek sok bar bodo pemirsa. Padha ngupati bleh titik nek. Peri. Iku dicuci kabeh nek ape masak. Pindah nyegat bakja pemirsa. Ijek ape tuku wortel ambek buncis. Ya semasem. Ponak-ponakku karepku takon gendang dolan rene tapi mbok ya padha ninggone wong tuwek sik ya padha ninggone mbae ninggone sapa-sapa. Peri. Tulung le, buke didolon dhisik kae le. Ben gak tau ngatangi le. Terus syuting Pak Riko to. Oke. Duh. Urung. Bleh pitik dhewe. Ora tumbas. Ora daging-dagingan yo. Daging larang. Awe. 120 daging. Awe mesemet. Tuku papat. Awake lemu yo, Mak yo. Endi ya, awake dhewe. Dibeleh dhewe, dianu dhewe lagi pupune sakmene gedene. Cilik-cilik ya. Mangga ora separuh-separuh lho ya. Kan kok tak paroni dhewe. Parudine ya. Beleh pitik dhewe, guys. Bodo ben iwak kabeh. Diasem-asem. Diopor. Godhong jeruk. Wis mape medhoti lombok nggih bumbu sekalian tak pedhetane ngeceki brambang ayo guys. Nggih wek bumbu jangan. Kita lanjut bar pitike pengen ndok guys. Goreng kerupuk ambek brambang. Kabeh diloloni ya pemirsa. Soale nek diloloni besok dujak-dujak. Wus. Ngene ae. Ngendok. Ngendok, ketok. Kerupuk pesta pemirsa lho. Kerupuk cilik-cilik. Brambang goreng. Hah? Wis enak. Wis tak goreng kerupuk. Marai pe bodo dadi ora dan teko-teko kene. Cegat per, Mbak Jabar nek mlayu per. Ora usah, awake panas, dejegur kok tak kontungi lho. Ora kena dikandani, ora kena dikandani ya kowe. Samberno wis ah. Wis mengurus aku. Mekar ya pemirsa nek kerupuk iki. Kerupuk iki enak, kerupuk pesta jenenge iki sebelum dhewek seblak ngono ki lho pemirsa. Halo.
ubur-ubur ikan lele, mancing le. Cah. Awake panas kok kecek leper. Kandhelane angel kok dikeroki engko ngombe obat. Bar ngombe obat kok kecek ya kowe. Erok-eroke gede ki ilang. Wis ngono ya pemirsa, kontene Mbak Isma pokok iki yang goreng kerupuk bar iki brambang. Terus sampai godhog lombok, wis. Nggih bumbu ngono tok pemirsa. Masake jek sesuk. Besok pagi ya. Oh, kerupuk iki mbegar ngene. Iki bumbu. Mbak apa nyegat bakjah nih pemirsa. Nek sing lali pe tuku buncis sampe wortel dienggo asem-asem. Menawa nek sing padha rene ya bodo, apa bodo kedua. Oke, Mbak Isma pamit ya pemirsa. Terima kasih wis selalu nonton konten ini Isma Awis, wis selalu support kami. Isma masukan saran wis ditonton terus. Iklane skip matur nuwun bolak-balik sepurane sing akeh nek Mbak Isma duwe salah tutur katane sing kurang berkenan ya pemirsa, sepurane ya kedodo. Padha di sepuro ya pemirsa. Terakhir oke Isma pamit titik-titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh dadi sak baskom saiki ngomong ambenge papat tok. Kalau dipam dhewe. Oke. Wis iki brambang. Wis ki nggodhog lombok ambekan kunir. Wis selesai, guys.